Tanteni kit mau reng. Ayo nganggo mlaku barang apa cucuk tekan kene. Ha iya, aku ya wis krungu kok nek kowe saka kaduan tak rungokke. Kedap tasma. Wah, Petro kesenengane. Anggere metu mesti siji rujak jero loro kedap tasma. Iya, selendang biru kok kedap tasma. Oh, selendang biru. Iki sapa sing kagungan hajat, Tru? Penyanyi Bapak Haji Giyanto, sarjana ekonomi. Panjenengane tasakuran. Oh, ngono? Heeh. Terpilih menjadi wakil rakyat periode 2019-2024. Heeh. Ya syukur, Tru, pemilih 8.000. 8.000. Iya, luar biasa to rek. Iya. Dasare panjenengane ya kagungan usaha Citra Muda. Ya, werna-werna angkutan, sewa tenda, sewa panggung, sewa alat pesta. Sembako, kelontong, wah perna-perna Tru. Wong jeneng piyayine wis sukses ya ora kaya-kaya ya rek. Pokoke ngene. Sing jeneng wong ki nek diparingi anu apa jeneng iki rejeki karo sing gawe urip, ya. Rejeki kuwi kudu eling nek 2% kuwi ora milik awake dhewe kanggo para fakir miskin utawa disedekahke. Oh, bakale langgeng lentuk rejeki, ya. Nek duwe rejeki akeh kok pelit. Wah, kuwi tenan ora bakal suwe to. Oh, ngono ya rek. Iya, kuwi dawuhing para bapak-bapak pranatagama. Mula dhewe wajib matur nuwun dene panjenengane kok melirik ke Gagrak Ngayogyakarta nimbali awake dhewe sowan ana ing Gunung Pati Semarang kene. Monggo kene iki sing ngasta dedengkot-dedengkoting para dalang. Iya. Mula awake dhewe waja karo entuk kanugrahan. Iya. Ya bener ya rek. Iya. Ya mung memuji ngersaning Gusti. Muga-muga panjenengane tansah pinayung ana kesarasan, kawijengan, katentreman, kabagyan sak kulawarga. Ya. Apa sing wis didanake ya mbudana rasa, mbudana apa kuwi entuk liru saka sing gawe urip. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Ayo ta, Gang. Lho. Edan iki lagi metu wis turu iki ta. Bocah kok kaya ngono lho, Gang. Wer. Gong, tangi Gong. Kowe iki jauh omongan kok. Bener ora, Gong? Ra ya ngono kuwi ta omonganku entuk sesulih ta? Entuk. Melek saiki. Entuk pokoke. Kabeh iki wis dicatet karo sing gawe urip. Ha iya. Sapa sing tumindak apik mesti bakal entuk leliru. Sapa sing tumindak elek mesti bakal entuk paukuman saka sing gawe urip. Bener. Kaya dene penyanyi Bapak Haji. Haji sapa? Iki sing duwe gawe iki apa? Bapak Haji Giyono. Lah rak kleru to. Giyanto, Giyanto sarjana ekonomi. Gelare wis sarjana ekonomi kok Truk. Mula meranata ekonomi ya sarwa becik, sarwa apik. Iya. Nek gelare sarjana seni, kuwi nek nggon olah budaya ya mesti apik-apik ya mesti pinter-pinter. Gelare sarjana teknik, kuwi mesti kerep endo. Lho. Kok kerep endo? Teknike pinter kok ya. Pancen ya ngono ya. Mula kena di kanu Truk. Kena dititik saka nuwun sewu. Tukule rambut. Oh, tukule rambut ki. Pak Giyanto mau rambut ngarep rak cendik-cendik to. Kuwi sarjana ekonomi, memikirkan nasib rakyat. Ya. Kene tukule sithik-sithik. Oh. Nek sing rontok rambut mburi ahli sejarah. Weh. Memikirkan masa lalu. Mula rambutnya rontok mburi. Nek sing rontok tengah ahli agama. Oh. Hubungan langsung dengan yang di atas. Mula rontoknya kene. Nek rontoknya samping, dhuwur, ngiringan, kabeh dombrodol. Kuwi kena diabetes. Lah iya. Wes yakin percaya aku. Agone jaombong jan ora. Ayo we muga-muga awak dhewe lestari rampung tekan sesuk-esuk niring Sambikala. Pergelarane iki ditampa kanthi apik. Ya. Perkara kepiyeng kok tembe mburine wis pasrah karo sing gawe urip. Ngono ya, Gong. Apike pancen kudu ngono. Rasa ngangkang-kang, rasa ngrekoso-ngrekoso. Sak madya, sak titahe anut kabisane awake dhewe. Ya, bener. Kejaba saka kuwi aja kesuwen ayo ndang diceket-ceket iki wektune wis mepet. Panyuwunan saka panjenengane Pak Gepeng, Mas Gepeng Ronde. Oh ya.
kepareng ngaturake ya kuwi Kutut Manggung sing ngasta Mbak Ayu Purwalestari dipenangani Ren Kutut Manggung ki suwe oke Mbak Ayu diaturke Mbak Slendro napa Pilok terserah panjenengan oh iya manut Mbak Ayu Slendro napa Pilok Slendro nggih Pak Slendro mawon heeh Mbak Ayu sing aku kacamata wow wis baru aku wah ya wes monggo padha wae keseneng aku ayo Kutut Manggung penak Wiyagane ana ora iki, Truk? Ana ngono kok. Lah ngopo ya? Kok sepi banget mbok yatim gemremeng apa piye? Rasane kaya mbagong dhewe. Ayo hawane iki nek yaene iki gek-gek tembange Kutut Manggung. Wah, nang mripat ki abot. Ganjel. Wong sing jeneng nyambut gawe kok gagas abot. Ngantuk iki kabeh ngantuk nek dipikir aku ya ngantuk. Ha iya. Nek tetep kudu semangat kok ya. Mulane domonge ora adon di darah tinggi lek mangan iwak wedhus mempeng. Tanane sambat mumet. Iya. Ayo kandan-kandanane ngayel. Pargo arsa moni mbah jan penak neng pelang ngandel ora aku wis mbedhek aku ki oleh wegah nembang Kutut Manggung ki kuwi agaku terus sapenake dhewe ana sing mlaku-mlaku bareng saiki ora kae iki geblek pipis ya Gong mosok kon ngampet ora kae ketok kae mlaku-mlaku nilai bakule isih ora wis ora ana ya asem tenan wis kono wae nyambut gawe kok cemananan sapa-sapa disengeni. Ket sore mau ora kepeneran terus lho, Truk. Iya. Jan wis ora do tanggap ing sasmita tenan. Ya, ya. Besok do tak potongi bayare. Iki nggih, nek kowe ora krasa adem, mergo kowe nang ngisor lampu sing padhang. Nek kanca-kanca ki ngrasake adem ngono lho. Dadi adem ki hubungane karo kantong kemih. Apa kowe terus? Dadi kene iki terangsang dienggo nek wong adem biasane pipise kerep ngono lho. Dadi ora tok penging ora. Iki wiyaga mengko ditenono bar gara-gara kae ngres. Ya sebo. Jane ya ning Talaga. Sing pinggir loro kae mesti nyat.
Jeluk. Ah iya. Heeh. Aku gumun kemeti wong loro lho. Heeh. Apa dadak adep-adepan ya ora. Lah kok dugang raine Mas. Kos dhewe apa ora wani men sindene ketok ora mamring ngono lho. 3, 4 do medun kabeh. Mesti anggere bar karo terus selo kae lho rasane. Ya wis ben Dol. Ayo. Tutupe dop wis ora. Tutupe dop. Keringan. Temonjo tenan aku salah mbiyen le ndek bojo. Lah ngopo? Jebul wong seni iki paling enak ndek bojo sinden. Ngopo-ngopo tengok-tengok direngeng-rengengke. Ha iya. Tangi turu wis krungu bojone rengeng-rengeng. Ayo ya penake ngono kuwi ya. Aku mangane ra nggo apa-apa nek ngadep bojone rengeng-rengeng wis kaya tawuh sandal. Anu empal. Empal. Ayo. Mangga. Anggung nyaman. Mana? Manas. Anggungke terus. Ya. Ora ketekung. Monggo Mbak Ayu. Piye anggunge utut saka Kulon Progo asline. Ya, monggo. Ketekung. Wah, kong. Sip. Kong. Stop, stop. Ya. Uncalke nengen. Heeh. Iki kutut saka Sulawesi, blesteran ro gagak. Ha iya. Ai semen ra apa-apa. Gagak iki nek omong nek nyuwara tanpa nganggo wektu ngak ngono kan. Padha iki, ya. Dianggungke. Ur ketekung, ya. Ur ketekung. Ya. Kung. Sip. Kung. Hop, stop, jos. Nah iya, mengkari didusi terus di apa? Karek nang dhuwur kae manggung sekali nggo lomba iki, Truk. Sape iki. Iya. Tur mentale ampuh iki. Nek meru kutut-kutute ra kalah. Kudune mungsuhe kerekke banyak. Ha iya. Ora ketekung ngak modar. Ha iya, jejere. Tengen ke meneh. Hah, iki kutut lagi isih cilik iki piye? Mulune rong komplit iki terus. Iya. Ngagor-agori suarane jan. Kalong. Ayo, coba kaya ngapa? Or ketekung. Ah, rada blero ta isian. Kung. Kung. Wis, calon apik iki. Heeh. Waton kerep dikroto. Wah. Tutut iki ora dian kroto, kutut ki otek. Wah, beda karo ucapan to, beda. Beda karo apa jenenge iki? Jalak. Uran barangnya beda. Cak ijo beda. Cak rawa beda. Kowe ngingu cak dikin. Wah. Kuwi malah werna-werna. Cinta tak terpisahkan barang iso. Dengkul pemelacat ora. Krungu wonge, krungu mung miso-miso paling. Lah ya. Ndanake, wah nek iki kutut-kutut sing top-top iki. Ya. Kiwane Mbak Ayu. Mbak Lia. Ya, kutut jas iki. Or ketekung. Ayo Mbak Lia. Or ketekung. Modar ora kowe.
ora muntir cucuke kuwi. Arketekong mola kutut ngono iki cucuke get-getan kaya sekrup kae to. Iya. Kong. Hah? Jos, wis stop. Ndanoke, ngiwake. Putut kok menengan. Menelak, nelek. Ora ngoceh babar blas. Nek didepi kutut lanang klubuk-klubuk. Mendak. Iya, mangga. Kata kong. Ya, bagus. Jajare meneh. Ya. Saya tua aku tutup ora apa-apa. Ku gak sing pojok ora iso nyuwara, Tru. Ming. Ya coba yang apa? Terus rokok kuntai. Au. Ngandel ora. Karang kae blasteran kok ya. Blasteran kutut ro kirek. Ha iya. Dadi ora iso manggung ayo manggung sing apik, Pras. Gedhik. Gedhik cengelek. Ketekong yo. Wah, edan. Edan tenan jan merdu. Iya. Wis. Nek ndelok bentuke kaya gemak. Ha iya. Nang bareng nyuwara kok apike ra jama-jama nganti turah. Heeh, kaya wong uyuh. Hus. Kaya ta metur rampung isih. Terus awake. Apa? Iya. Karang ngono kuwi wis kodrate kaya gong aku dhewe ya ora ngerti nek takon dokter mesti ngerti. Kok mesti dadak obah. Wis jajali. Mesti lho. Ambo ana sing muni ora tak ndelok kaya ngapa. Kowe ora apa Marisa? Orang ngene iki apa? Ayo tak delok. Mesti ngene kabeh keder kabeh. Kabeh iki ya mbok kuwi organ tubuh apa sing marahi ngono kuwi? Ha iya. Ya bener ya, Gong. Ha iya. Saya dalu mundhak monggo Mbak Ayu. Saya wangi mundhak Ngantuk. Sri Ngandel ora tenan to, saya mengin mundhak asir. Asri yo asir. Wah asri to, asri kok. Wah kupingku ki mbok. Kepo, Pak. Saya. Wis rasah nyuwara. Aku ki sirku ya kepengin melu nembang ngomong iso. Mlengse lho karo larasan ki. Saya. Wis. Manut sinden wae ora soya-soya. Ayo, mangga. Monggo. Mangga. Tok apake, Gong? Iki apa tadi? Mangga. Kuwi digarap ngono apik lho. Nggarap kutut manggung nganggo cek duduk. Tak ceduk ndasmu. Iki tembang klasik ora diceduk gundule atos.
Meng upama kok melirik to nang. Melirik dengkulmu iki ora melirik wae melirik mripatku iki. Oh iya kira nding ya lali. Kakang ni Maduna iki ora. Mangga. Mangga, mangga. Tak tapu lho, Kang. Tak tapu lho. Mangga, mangga, cek. Lah, aku yo melu manen. Ketutup Bagong kuwi apa ora? Mangga, mangga. Mangga, mangga. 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 Ya. Mangga. Dung apa? Belum tekan kok ya. Isih kok to? Isih. Midhanget ingkang pra. Mangga. Midhanget ingkang manggung kok lali. Aja nyalake wong ngebleng. Oh, ngebleng ki ciraka. Muni mapet pikirane ra iso mikir, apa-apa lali, Truk. Aku ki kerep lho mayang ngebleng ki. Oh. Oh to. Ameng sahandrah ingkang Puspitara lali cakepane ki. Aku tahu. Oh to. Handrah ingkang Puspitara pet iso ngebleng pikirane. Lali sakal aku. Mongko kuwi di luar kepala lho. Ben dina tak nggo suluk lho. Iso lali tenan. Aku takon sing mburi iki, apa iki? Embuh. Waduh. Modar aku. Dadi dipaeka karo mburiku ki malah. Terus cakepane golek-golek aku. Oh, ayo yo nek wong ngebleng ki wah tenan asli. Kerep kok aku janturan lali jenenge. To. Nenggenan Indra Ngastina ingkang dijuluk Prabu. Prabu. Ayo. Kulino ya go dadak mikir sik mula Mbak Ayu mau ngebleng. Cakepan kutut manggung di luar kepala ning bisa lupa. Itulah manusia. Ya. Monggo. Mitra Kang Mi ya tirake Mbak Nalya ya Sugeng langgahipun para tamu ya terus neno tok dung tok tang tok cetok tang tuk sae dadose kuwi uler kambang ora sia-sia wong nggo salah kok utut nanggone ya Truk kok uler kambang ora sae-sae apa cenangan klamute sirahmu sih aja ganggu iki nek muni ngono tenanan ora yuk sare ya Sawindara. Ya iya, sik. Waduh. Ngopo reng? Mawa rokok tiba kabeh. Nek ming sithik wae ora apa-apa akeh banget. Waduh.
Wis ben mateng sisan. Aneh-aneh. Ya. omben Na na ata omben pakan monggo pakan na ata pakan pakan bola bali nganggo mandek neno mangga ya mbak syuting dhewe ngrungokke kutut manggon nang nggon kaset kang kene iki dindek reng. Ayo bener dindek. Terus nganggo aduh ngono kuwi wah penak banget iki nggugah suasana. Rasa warna-warna di pameri wong sambate wis bingungi kok. Ayo Mbak Ayu. Mudar ora kowe. Malik mripate gareng ya. Ha ming ngadehi kok dadawane aneh wae. Warna-warna ora.
ditengenke. Mesar diurutke. Wah, ya dienggo nggugah suasana sing ra kulino ado men belajar. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa kon aduh. Aduh, iki kasar iki. Duh. Ah iya mesti ya. Monggo. Duh. Oh, polos. Aduh. Wah, le mangat ke Kamban. Wah, kaya pemain rock. Ha iki sing pojok dhewe iki. Ha iki ya. Aduh. Malah dicengkak. Iya. Duh. Duh. Aduh. Wis, tak ratani kabeh. Kiwane ayo. Ayo. Iki gegek komeng yung ngono. Yo, ayo Mbak Lia. Duh. Aduh. Wah, polos iki ya. Jajare kiwane. Sapa sing le aduh ki lahir baten? Sesuk mulai tak unggahke truk. Lho, malah ngrekoso ora. Ayo, monggo. Duh. Aduh. Nah, sedengan iki. Nah, apik-apik ya terus. Ha iya. Yo jajare. Ayo. Ra apa-apa men do belajar kendel. Aduh. Ayo, aduh kok dawa banget ora ya saking senenge kok aduh. Yo. Duh. Duh kok dul. Aduh, yo. Krunguku dul. Yo, gawe. Aduh. Kemempengan kuwi. Nganti ketekuk-tekuk lemune aduh. Ayo. Ayo, pinggir dhewe wis. Yo. Kuwi ora adone malah. Alah guyu. Ayo ora. Duh. Ngandel ora. Do aleman ora. Iya. Terus ke yo dientekke ndak mung do gojekan ora. Iya. Aku sing marahi kok ya. No. Mangga. Panjenengane benane Mas Gepeng Rundi. Ya. Wis diaturake kutut manggung terus. Heeh, penak banget. Ya ora pati ya. Ya penak ning kanca-kanca kuwi rumah sama tok ino kowe. Arep ming kaya kene pengrawit ngene-ngene gelare oke-oke SSN. Maksudnya piye kuwi? Sarjana seni. Ora percaya ya ming sebagian. Sing sarjana seni bagian rupane do ketok-ketok kok. Sing sarjana seni sing endi, sing drop out sing endi. Sing blas tanpa mengenyam. Sekolah seni ya ana, ya ming paitan buruk. Wah. Pancen kira. Ayo diaturake genti suarane Mbak Lia. Yo. Dimanfaatke ndak? Ora pati yo. Ya Mbak Lia arep ngaturke apa, Reng? Aku kok kepengin bawa rujak jeruk. Oh iya. Engko terus mlebu ladrang tok jogeti terus. Ya. Terus engko mlebune rumpakan dikurke. Ya. Terus dindeke. Heeh. Dindeke nendi? Ning halte. Ayo iki dindeke. Petro senengane mancing suasana. Kakangne omong tenanan kok dindeke ngendi ora. Mbok sing apa iki kan gegendingan. Iya. Halte. Dindeke ndang tak tung tak terus bapak pocong rantai balung ngono kae. Rantai balung piye? Ah semua kowe iki ngerti cakepane kok dadak werna-werna ora. Terus ditibake Sarayuda, kok Sarayuda to? Anu rujak jeruk meneh suwuk
Grompol grupak. Suwuk grupak. Wah, mesti apik Petro anggere joget iki gagah pideksa. Godhek wok simbar jaja. Heeh. Nah aku mung godhek wok tok. Iya. Ya, monggo Mbak Lia. Rungokke terus iki swara petingan. Ya. Kaya ngapa? Diwalik menyurose. Oh iya. Mangane wirawiri mbok sing gendar wae diwalik. Aja mesakake ora. Oleh mamah apa-apa wis kangelan. Padha kowe saiki. Kualat ya aku sok tak. Piye to penggendariku ki jek umur 30 wele mangan ager-agere ning pinggir. Ya karang ya untune. Mangga yuk. Jian iki ya mat tenan. Rajang iris artikulasine cetha ya, Tru. Heeh. Rajang iris kawula rarate roja ketemu sindan ngene iki marai semangat nyambut gawe. Ketemu sindan anggere kon mangap emoh. Heeh. Nek nyuwara ming karo mingkem. Ya. Tan kendatan sah cawes mau kita dia demit pikir ngerajang jamu kok tadi demit ngeletak sirahmu apa ya karang orang ngerti cakepane ora wus karo kakangne ora kurang ajar aku dunake terus rujak iki necer jeruk rujak iki necer jeruk perbendaharane cengkok apa tenan ora iso ditutke dalang rujak iki necer jeruk wah aku yang duwe nek perbendaharan neng layah lambah ora usah diunggahke konjur neng lambah ya neng layah lambah tibane ngisor kuwi ajeg kok aku seneng tiba ngisor kula Jawa Lombok Rawe iya Rawe wah Rawe nong tung tak ayah ngletak ndasmu iki cawon jengkel ki suwe-suwe ora Nora suwe bapak oleh wos teko ayo
Ijung. Kaki sama kaki. Leher sama leher. Oke. Kembali kepala sama kepala. Hijung sama hijung. Kembali kepala sama kepala. Nyeneng ki tenan aming tembang kaya ngono iki iso dienggo. Mbak Rucak parana mana rasa risi jewe ora ditilik macam-macam mas ya ben kaki kanji kopet leher lela kembali kepala neng tang tulun tang tak urung ludeng tang piye penak aku rasa do dijak lho aku dianak tirikan bae ora nesu kok aku ki sengit nek kowe do kompak ngono aku terus meng kaya penonton ayo tak aku do dijak yo rujak waduh ora seru-seru duk ngono oh mamak duk yo wis nembang ora iso ya aku wis nembang rujak kepala sama kepala yuk ngene iki hidung oh iya deng ini kaki walah jan leher gong walah jan kembali kepala kepala urung dang tudeng tak bubar kok bubar aku iki ora kaya gareng kompak nek ora gareng nek ora tau kompak ya ngene iki kudu ngerti basa Indonesia tahu waduh kepala mana kepala ini mata ini gua besar mataku mulut nih perut nih pantat ini tak antil mudwar ini pantat kambing aku kurang ajar ora karo kakang nih kok pantat kambing ora sesuk meneh iki belajar bahasa Indonesia dadi nek aku ngabani kepala sama kepala langsung sirah hidung sama hidung langsung ngerti hidung ki letaknya di mana di sini ayo nah aku muni kaki sama kaki letaknya di mana di sini di bawah sendiri ini namanya kaki dadi nek ngono kuwi iso kompak ora kompak kok kon ngejak dolanan moh ya wis kono dintekke ya ora nesu kagol karo nesu meh padha Kakang Adi ayo terus iki dikapake terus neno pocong terus ke Mbak Lia monggo dipocongke terus di Setya Bodya tak dung tak nah tak dung langsung disuwuk nang nekat bae ora monggo Mbak ngelmu iku tungdang ora kalakone kanthi laku lekas lawan kas tegesekas nyantuk sani Setya Bhuma garwane Sri Bathara Kresna
Setya budya pangegesing terangkara piye iki mau rujak jeruk? Heeh. Ben ayo ring. Wah, genti bako. Ayo mudhar kowe sing terakhir. Nembang apa sing kepenak? Aku arep cara kuno wae. Oh iya. Sing temonjo. Heeh. Ngaturke tembang apa? Gong slendro. Tembang cara kuno. Heeh. Judule apa? Apa jenenge? Dayae teko. Oh iya, apik kuwi, Gong. Ya rong karuan. Nek nabuh kleru ya ora apik kaya. Iya, wong urung terlaksana kok muni apik kuwi, Gong. Kuwi senengane iki ngapusi karo publik. Weh. Heeh, yuk monggo diaturake. Yuk. Sukuan kang semu temesa buyu daya etaka tinggal papakno kelan kloso isin lakake golek salin iki lho iki wae lokasi dodol pite sukuan kang semu momesa yo daya teko la enggal bapakno tumuli lungguhno la gelarno kloso aduh klasane bedah tambalen jatahe mambu gawe isin lakake golekno salin kilo iki pabrik wajik iki lho dicocok pite sukuan kang semu tak tung Gong wis ngapain kok kaya dol ketakutan ki ngapa slow wae iki wancine gara-gara dayae teko lah enggal patenono ngawur tenan ora ini ora dikandani bocah iki iso kena paukuman sing abot kowe tak lakonane kan iso wedi aku ki biasa dihukum oh iya ayo truk dayae teko lah enggal bapakno nong neng nong neng nong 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 neng nong nekat tenan ben pokoke neng dung Gong hei ngapain kowe ngene-ngene iki yo noleo ngapa medeni aku arep ana kowe medeni aku ta ora noleo wis titiwanci tetembangan dangdut ora kowe ora digajul wong modar kowe ata bales sawasan gajul aku wadake nyepelekke rumangsane aku ora tau ngomong karo kowe ta terus krasa aku badut ora
Leren ora kowe? Leren, Pak. Begijikan ora. Petro ora ngomong nek ana ndara jangan nangka. Janaka. Jangan nangka, jangan nangka. Nyuwun pangapunten, Den. Ora dadi ngopo. Aku ki gumun, Bagong ki wis tuwa apa isih bocah. Empun tuwa. Pripun ta, Den? Jingkrak-jingkrak. Sarunge munggah-munggah. Wis tuwa kok ranggo kathok njero. Ora nggo, ora teles. Salin ngomah ngono apa piye? Sementro. Ape maneh. Wong, amulane aku mumbul-mumbul kaya cekluk-cekluk ngono rasane. Bang Badut tenang. Kuwi nek domongi ora mbok ya nyuwun ning Madukara apa piye? Mboten cukup. Ukuran sampeyan kalih kula beda. Ya tak tumbaske. Nan, Iya tenan. Aku ora bakal goro. Wingenane tak tukokke tak titipke Semar. buka. Ayo buka. Engko nek wis nengok, kowe iki ukurane soalé padha karo aku. Mesti tanggo dhewe to. Ayo. Lah, njeng mulih ampun titipke Semar, Ndara. Niki ukurane padha. Mang titipke Gareng. Pun cetur kombor-kombor. Tak jidet to. Pokoke aja titipke ponokawan. Ora tekan gone, Ndara. Nyatrangening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surm solotetan padang kasoran pacaring purnamaing kekono dasari mangsa katiga Kakang Semar kula didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu kinan elik-elik kelawan wisanggeni anakku lanang nggone bakal njabel negara Ngastina yen to kateman wisanggeni njabel negara tan wurunga bakal cabar Bratayuda jaya binangun Kakang Semar Mata Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng ora panglingana satriya angayam wana satriya bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling ana Brahmana merpok iki lawan Arjuna kowe sapa Raden ditepungake wae aku Begawan Kumbara Resi iya dasar para nyata ana wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka aku arep takon karo kowe Raden apa kowe weruh beburonku
ora ana kidang menjangan liwat papan kene dudu sato kewan ingkang ndak buru nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni bakal tak tugel janggane dadi srana nggonku bakal ngaturake kesaning Sirun Prabu Duryudana Raden Janaka. Terus mak bathuk mata morok ora ndelok ngrasani karo anakku lanang Wisanggeni iki bapakne Wisanggeni wah lah dalah sing iki danemoni macan keparat malah yen ngono cetha lamun kowe ndelikke Wisanggeni ayo mbok duduhake apa ora yen ora tak duduhake lakon ning kene marganing patimu mara jajalen Janaka leganing atiku kang samale pamaring sapa sing kaya tamu dadi reca watu ora iso nglawat nadyan nak tibani tangan ora mbok rasake nanging kowe kena daya kemandenku ora iso nglawat kowe Janaka dadi reca watu kowe lho sapa kae dampyak mlayu mrene wae ra dalah kuku sampeyan napa lho Pono kawan papat cacahe padha bengok-bengok weruh bendarane walin wujud dadi reca ya yen to nganti tekan kene mesti urung-urung bakal kewirangan aku. Seblak barat angin Garuda mbuh tibamu kowe keparat. Syukur kowe nyerempet tanganmu.
Wong tiba kok dadak ning sirahe wong tuwa. Wong tiba ki ra sengaja. Wis Bagong mundur. Wah, piye panek nganti didukani ndara-ndara. Ndara Janaka salin wujud dadi reca watu ngene. Bab daramu rasah digagas. Aku percaya. Iki durung titiwancine ndaramu katriwandan. Mesti mengko ana sing bakal tetulung mergo ndaramu ki tresna asih marang sak pepadane. Terus mbomeng bareng aku tekan kene lah kok aku tiba ning ngarep guwa. Mongko guwane mawa cahya. Iki saka dayane apa to Le? Wah, aku ora ngerti, Pak. Petro kuwi mbok menawa ngerti blas. Ngerti Bagong. Genah kuwi lampu, Pak. Ngalas kok ana lampu. Teplok. Ngalas kok ana teplok. Obor. Ngalas kok ana obor. Watu sing mau wong cahya. Watu kok mau. Didhisiki ora. Apa-apa dipaido ngene wae, Mir. Mir dengkulmu mlocot kuwi. Mbangane kowe maido karo aku. Kuwi jero gua kuwi tilik ana isine apa? Oh, tilikane coba isenane apa? Isine gendhoga. Ngandel ora mbaka loro. Do adep-adepan ya saja. Bater-bateran. Dapure ora. Senengane kaya wong ngono kok tok bahas to ora. Mbok karepku nyiji-nyiji men wutuh sindane. Iya. Wujude gendhoga to Le, gendhoga terus gendhoga gong. Gendhoga Pak. Gareng gendhoga, Petro gendhoga terus. Gendhoga gong. Gendhoga Pak. Wis apa men tak tonyo kowe. Gendhoga mawa cahya. Monggo iki ora lamaking menungsa duwe gendhoga kaya ngene. Coba tak bukake isine apa to Le? Gunjang gancing langit kelap-kelap katon. Lerkin canging risang mawe gandrung. Wah. Isine teng glebyar mawa cahya. Nitik lempitane kok kaya sandangan. Monggo tak hitung sandangane kok werna 3. Wah. Ngene wae. Sandangan iki nggonen. Oh nggih, wis tak kendho nggih. Wah, asik. Sandangan 3 iki nggonen wujudmu apa? Nala gareng kowe sing tuwek, gendhoga iki gane mlebu guwa. Do saling ngono. Oh nggih, pangestaken dawuh. Sapa iki sing dadi nerada iki? Kula, Pak. Nala gareng wis wangun dadi nerada. Suarane cilik. Lah sing mburi kuwi kula, Pak. Petro dadi ama dipati sandangane cocok. Iki sapa iki? Awit namastu. Nama-nama namasida. Bagong ki jane ora wangun. Kakang Ismaya, mbuh. Ulun Bathara Guru, Kakang. Ulun mulang jam pira? Mulang jam pira dengkulmu mlocot kowe. Bathara Guru kok mulang jam pira kowe? Genah. Nek iki sing duwe sandangan iki udah ndelikke sandangan ning guwa. Kowe do munggah kayangan. Kayangan suwung. Kakang Semar. Aja waton bisa ngucap, Kakang. Nek ulun munggah ana ing Kayuwangan Surabaya, Suralaya, nek nganti ana sarusiku dendane dewa miang ulun kita punawi. Kados pundi, Kakang? Kita tanggel jawab.
Aja cungar-cungir cangkeme Semar. Adi Guru sampun kados mekaten Adi Guru. Iwang Pikulun Bathara Guru sampun kados mekaten. Ya Madipati. Diem. Iya. Ingkang duwe wewenang kayangan panjenengan ulun Sang Manik Maya ya sapa reng? Jatimurti. Jatimurti ya jagat Giri. Laya. Wus. Giri Laya iki jaratan Jagat Giri sapa? Pratingkah. Pratingkah. Piye? Kakang Semar, kita wani tanggung jawab nek ana walate ulun lungguh ana ing Selakanda waru doyong. Selakanda waru Binangun. Waru Binangun. Nek ana walate sing nyangga aku, monggo Adi Guru bidhal samenika Di. Kowe iki ndang menyango. Kok iso mbogok ning kono, Kakang Semar? Ulun darbe pertanyaan. Pertanyaane apa? Kakang Semar. Sapi ingkang ulun pidak iki lanang apa wedok, Kakang? Nek wedok bakal ulun kawinke sontek. Supaya anak-anak lan kowe iso dienggo usaha dagang. Bocah siji ora gek munggah tak ajar kowe. Sendika. Bathara Guru ora guyu. Sendika Kakang Semar. Waduh, Kakang Semar kula niki nek adus mesti suwe. Sebabe apa? Keleke papat. Lengosoki suwe, Kakang. Adus sakarepmu ora sakarepmu. Nggih, rak ngaten cecanipun. Sampun Kakang, kula nyuwun pamit kondur makayangan wonten ing Gunung Siulaului. Gunung Siulaului. Siulaulu. Mangkat to. Nyuwun pamit Kakang. Coba kowe Badranaya. Aduh, nyuwun, Pak.
langaning kalangguan gelar pandhan muncar non lir kekunang surung sorot tetan badan Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng wisanggeni swananing ngarsa ulun darbe wigati apa nggir kaki wenang ana apa nggir setemene menggebangan kepengin bakal mutah marang kaki wenang nggonku swananing ngundharandir bawana iki njumbuhake lawan gegayuhaning wisanggeni kita darbe gegayuhan apa nggir kekilapan apa kaki wenang kelawan mubah musik ing titah dene kaki wenang dadak dangu marang kekarepaning wisanggeni nggir wisanggeni ngerti yo lamun sejatine apa ingkang kita tindakake mau satemene ulun bisa nyebutake lamun nerak pacak nerajang perbatan lire apa setemene purnaning jaman pendolan Kurawa wis ginaris marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat kudu besok nganggo perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Aku bakal nggege mangsa ngelak wanci. Kanthi cara mengkono kita bakal mirang-mirangke kadewatan. Merga ingkang ngudratake titah lelakoning titah ning jagat mau para dewa. Yen to nganti kita ngenceng Bratayuda, ndadekake Bratayuda dina samengko, tegese kita bakal memirang marang asmaning para Jawata. Mula wis bener lamun ana wong kang bisa napaki kridane wisanggeni kanthi srana dadi jagoning para sata Kurawa iku sayekti pancen gaweaning para dewa ingkang saknyatane mboya kepingin lamun sira njabel negara Ngastina lan sumurupa nggih lamun kita wani njabel negara Ngastina yekti ora dadak nganggo wektu luming siring Sang Hyang Pratangga Tati ning jagat kulon paribasane telung kedheping paningal wae negara Ngastina wis bisa kita jabel nanging kanthi mengkono Jawata bakal padha kewirangan mula kang sangka kuwi wisanggeni pun daden lakon kita tekan semene wae lah banjur nggonku bakal ngaturake dharma bekti kelawan wong tuaku kanthi srana piye kaki wenang nggir lelabuhan ingkang becik lelabuhan ingkang prayoga tumraping wong tuwa wis mujudake lelabuhan kelawan wong atuwa kita para Pandhawa nadyan kita mboya bisa ndodhok mboya bisa tata krama mboya bisa unggah-ungguh nanging sayekti tingkah laku ingkang becik iku sayekti bakal dadi srana nggon kita njunjung kelawan derajating wong tuwa nanging pangrasaku aku selak kepingin lan kumacelu bisa nglabuh labet kelawan wong tuwa kaki wenang besok ana mangsa kalane sadurunge tumapak Bratayuda kita ingkang darbi kewajiban mangrurah Bathara Kala lan Bathari Durga. Mula kepasang yuk katuju nginu, kita prapta ning kayiwangan bakal ulun paringi wujuding pusaka kang aran Gada Inten. Kinarya sarana nggon kita bakal mangrurah Satu Murka, Bathari Durga lan Bathara Kala wisanggeni. Bumi gonjang kancing langit kelap-lawaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Kanthi syarat srana pundhaten nggon kita njaluk negara sesuk wis ana mangsa kalane dhewe lan lamun kita mboya nerimakake lawan jagoning Kara Kurawa kita bisa nggunakake Gada Inten kinarya nyirnake jagoning Kurawa kaki wenang yen pancen mengkono dosa apa ing bakal tak sandhang yen tak wani nduwe keparenging kaki wenang yo yen pancen kaya mengkono cukup semene lakon ning wisanggeni ning aku nyuwun ngendikaning kaki wenang kudu mbok paringake pusaka ingkang bakal kinarya sarana bisa aku nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga kebat kita tampa ninggir lan baliya marang Martyapada rampungna lakon kita ya ngestake dawuh kaki wenang
langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur bareng aku tekan tengah ngalas aku nyawang ngono ing tengah ngalas ana wujuding reca mongko bareng tak sawang ora pengling iki wujuding Bapa Janaka wae lah dalah lah kok malah kaya ngombro-ombro pakartine jagoning wong Astina wong tuaku ora kleru ora luput wae nganti wujud reca kaya ngene iki Bapa Janaka wungu tak grayang nganggo dayaning gada inten waluya nirmala temajati jantung mamulya Bapa wis anggeni Bapa Janaka piye aku ngaturke panuwun dene anakku lanang sing wis bisa maluyakake wong tuamu Bapa Janaka aja melu-melu iki perkaraku nanging Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dawuh karo bapakmu supaya ngelekake marang wisanggeni Bapa Janaka aku wis wani wang padha wenang lan wang padha wenang wis ngendikake ento pancen iki durung titi mangsane ya mung aku sing duwe gawean nyirnake jagoning para Kurawa Bapa tak aturi kondur iki perkaraku iya ning aja mbok bacutke ora Bapa Siwa Mandura mak cilik Setyaki Siwa Mayangkara lan kabeh kadang-kadang kuwi padha dadi reca wis bali kaya wingi-wingi ya mung kari piyai telu iki sing durung tak waluyake wungu aku anakmu wis anggere sing wis nambani karo Siwa Mandura wa Baladewa tak aturi wungu Dewa Narapati tuwe naris swara Kresna langkung tresnanira weladal wisanggeni iya wa ayo kepyake njaluk negara sik aja kesusu mengko mundhak kleru lho lha kleru piye aku wis wani wang pikulun padha wenang pancen iki dudu pakaryanku lan dudu kewajibanku lan dudu titi mangsane lho lha terus aku wis bakal nampa kewajiban dhewe besok yen wis teko wakyaning mangsa kala Siwa Mandura bakal prisa. Lah terus kondur menyang papane dhewe-dhewe kewajibanku tak rampunge. Oh ya, manut bisa ngene cah bagus ana. Sirih getih wedi mati. Durung babak kulitmu durung putung balmu wis mundur saka ing pabaratan. Ora jeneng wis anggeni wedi karo wong-wong jagoning Astina. Ayo. Iki wis titimaksane mangsa kala ditandingke. Jagung Astina karo jago Pandhawa. Kowe bocah wingi sore wani karo wong gerang. Ora minggat tak damu dadi kwondo. Kena dayaning Gada inten ora lebur sumyur tanpa dadi aja duntang wis anggeni keparat.
Kakang Manika Putra Yayi Manikmaya kados pundi sampun ngantos kawanguran wisanggeni mumpung tasih wujud badan alus monggo mlajar kemawon monggo Yayi kula dherekaken weladalah iki dewa-dewa do ngapa iki layak mula digdayane kliwat ukur ora pangling singla ning Iwang Pikulun Manikmaya Iwang Pikulun Manika Putra lan Iwang Pikulun Nyama Dipati sing ninggal sandangan kadewatan wujud jalma semantah ya yen ta pancen mengkono aku trima karo lakon iki ya mangsa kala besok yen wis meka titiwayaning mangsa kala nggonku duwe kewajiban bakal tak lakoni kanthi tuntas tak bali nang Amarta aku Manika Putra Yayi Manikmaya kados pundi mboten kinten babar pisan bilih wonten tiyang ingkang nyidra utawi nyolong dhateng busana kasingetaken wonten ing Gendhoga waduh lajeng kados pundi sinten ingkang mendhet kula piyambak mboten mangertos dipun tiltik kayangan Suralaya mbok menawi wonten ingkang mantun ngagem busana tumuli sesinglon madeg Sang Hyang Guru wonten ing Suralaya Yayi Bang wangaruna dinetrane nganggo rapo sabdaning kukilaring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca wong wilahe nangis itu penama sidem Kakang Resi Kaneka Putra berkencang Warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe Punapi Adi Guru Yama Dipati wonten dawuh Pukulun ora ngira babar pisan yen to kayangan begitu indah inggih malah ulun wis prapteng Karang Kawidodaren lho menapa Adi kula sampun prapta Karang Kawidodaren sampun Kakang kula sampun mandi bersama kalian para widodari Kakang Adi kula sampun gumujeng mangke ketawis nggih Kakang menawi ngaten kliyan ana kula nderek kalian panjenengan mapan wonten ing Karang Kawidodaren mboten kenging Kakang Kakang Rada mboten entuk palilah saking panjenengan ulun manjing wonten ing Karang Kawidodaren Kakang menawi badhe sirah menika sampun kula cawisaken peceren. Lah rak tenan. Supados sirah wonten ing papan mriku, Kakang. Wah, trondolo iki. Ora rada kan kados ning peceren. Yama Dipati wonten dawuh. Piye? Pelem pertangga jiwa jambu kluthuk. Diponirmala apa wis samapta ing gati ulun badhe dahar. Inggih sampun. Nangka kopyok ya ana. Wonten Pukulun. Wah, jan makanan kayangan jan werna-werna ora pati nduga. Lho, Kakang Rada. Punapi iki? Kok wonten
atonanu titah ingkang minggah wonten ing kayangan kanthi badan sukma nglembara. Menapa wonten Kakang saking mriki sampun ketingal sami menek Andorante. Sinten menika Kakang? Dipun tenggo mriki mawon Adi Pramesti. Laruta saking Gudha Sang Kurakala yen namatosa Sang Sri Kakang Kanika Putra wonten dawuh Yayi Manikmaya mboten lidhok ujaring wong daplok cetha wonten tiyang ingkang wantun ngagem busana kadewatan kita sapa hus aja ngawuh gawar ngawur ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru PMP. Kita sopi. Sapa? Kok wani munggah ana ing Kaiwangan Suralaya ngaku aku Sang Hyang Bathara Guru undang-undangane Manikmaya Kanika Putra. Aja ngawuh gawar ngawur. Kepengin mati mruput mapan ana ing kawah Candradimuka. Kita sapa wani nganggo busana ulun? Ngawur. Iki busana lek golek nang mall. Wah iya. Walah cilaka iki. Iki Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Yamadipati. Wonten dawuh. Titah telu lebokke kawah Candradimuka. Melajar Kakang Narodomadya. Kejar. Mboten kanika nyono-nyono menika kok ngane-anehi temen. Menika rak Iwang Pikulun Manikmaya to, Kresna ulun ingkang prapta. Lho, Iwang Pikulun Narada? Iya Kresna ulun ingkang prapta. Kok sami mboten ngagem busana kadewatan? Iwang Pikulun Nyamadipati? Iya Kresna aku ingkang prapta. Wah, dewa do mligung ing apa? Kresna ulun njaluk tulung kelawan kita. Lho, ngono napa Kulun? Kayiwangan geger sababipun nalika semana ulun ganti wujud titah sewantah wujud Nalindra Brahmana apa dene Nalindra ingkang gagah pideksa sayekti mung kepengin niat mambengi kareping wisanggeni nggone bakal njabel negara Ngastina lamun mboya ulun ingkang dadi pepalang sayekti negara Ngastina bakal bisa bali marang panguwasaning Pandhawa kang mangkono dewa bakal kewirangan merga jangka Bratayuda ora kelakon Kresna. Oh inggih lajeng nalika semana ulun nyingetake busana ning tengahing alas lah kok bareng ulun wis pudar wujude kaya mengkene bali menyang alas mau busana wis ora ana ulun munggah ning Kayiwangan ana titah ing ngagem busana kadewatan malah ora gawe tentrem nanging gawe kisruh marata coba bali martya kundha manik mbleder kulit kacang. Wadah aku walan sak piturute ting slebar ora karuan. Lho sapa to ya iki sing dadi dewa iki sapa? Ngono langsung ya.
Iki to sing dadi Yamadipati. Bong welahing ditahulun Kresna. Inggih, pukulun kula ingkang mayapun Kresna. Iya. Bekti kula kok njuk pukulun. Ndak tampa. Werkudara. Sopo iki? Kaya dimatke nganggo netra batin, weruh to kowe. Wah, setan. Witro. Lah iya. Wah, Yamadipati. Apa Werkudara? Aku ngaturake sembah lan jotos. Wih. Sembah tok wae aja nganti nganggo jotos. Sapa sing wedi jotos Yamadipati? Kapok ora kowe. Ayo ganti ora. Sing kagungan busana ning kono. Ayo ganti. Lho ganti piye? Lho, apa dianggap aku ora weruh? Kowe ora Petruk to? Oh. Ngedep tasma dapure malah terus nembang ora. Ayo gawe wis. Wah, cilaka. Gunangan juragane siji iki ora iso piye-piye. Kancamu endi? Teng mriko. Mengke rak tekan mriki. Rumangsa kok doae ngae iki sing ngakon sapa? Bapak, ora ana sing ngakon sapa-sapa kok. Ayo. Petra Sedan. Ulun bakal kondur makayangan. Aduh. Wis rampung. Sawa Petruk tekle. Arep mabur mulai tubruk sisan mulai. Lah. Lho. Kresnae. Lah kok dadi yo pangun-pangun. Iwang Mikulun Marodo. Ayo. Lah putulun ger. Werkudara. Sopo? Gareng. Wah, rere cuwek matamu. Petruk piye Petruk? Ngerti kabeh. Wis ana Petruk. Iki espresso, iki besok ayo salin. Wah. Ya wis. Wah, trondolo iki. Dadi dewa urung tutuk kaya sekon salin. Ndara-ndara aku jan lipat engkau. Kae kok ra sida landing. Bareng Brana Sinuwun Kresna kok terus mabur meneh. Iwang Mikulun Guru. Oh ngilang. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Sekar Mayang. Gong medun gong gundulmu atos. Ulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iki wis konangan kabeh le, kae gek bubar gek wis mulih nang yoja. Mulai. Ya. Banjur manut ora. Iya apa memper kuwi. Medun kok anjlok nganti mentul-mentul kaya ngono. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Cinunggi datan awrat. Kresna, inggih kula pukulun lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Inggih ngestaken dawuh. Werkudara ndodok. Wah, sorry rasa ndodok ning ya kok ya. Sorry. Wong dewa kok nganggo sorry. Kresna. Sumurupa gandeng ketrima kang dadi urip kita. Ulun turut medhen kayangan yekti arep matedhake wahyu minul yang pribadi. Inggih pukulun wahyu minul yang pribadi. Panjenengan jeneng kita kan kudu wajib nampa wahyu minul yang pribadi. Minul yang pribadi kuwi apa to sebab dipun dijenengi wahyu minul yang pribadi?
mugi andadosna wilujeng islaminipun. Inilah Kresna sejati. Nusa dan bangsa Arab menjadi satu. Usaha yang keras akan mendapatkan hasil yang lumayan. Lanjutkan. Jangan sampai cukup sekian. Ya, itulah Wahyu Minul yang tak keprok watu. Werkudara, piye? kowe bakal ulun paringi wahyu. Wahyu apa? Wahyu Kresnawati. Anake Bubayem Werkudara. Sapa ingkang entuk wahyu Kresnawati wenang ndengkol cengele Werkudara. Wah, Bagong. Nun, ora salin tak janggal aida kowe. enggak. Wah, keras iki jan. Kresna ngadeg inggih ngestaken dawuh. Kresna ki ngeceh suwe-suwe. Monggo pukulan busananipun. Ya ulun tampa. Matur sembah. Niki sapine lanang apa wedok? Aja sembrono iki sapi Andini. Wah, jual daging. Jual daging Andini Sakti. Kresna lungguh dhuwur. Inggih pukulun. Ngeceh. Wis salin kok inggih ora mau. Wis dibalekke sandangane sampun. Iwang pukulun monggo ratu tindak mriki Iwang pukulun. Kresna elingna wisanggeni aja nerak pacak nerajang perbatang lamun to kasembadan jebul negara Ngastina mesti bakal kelakon penjangkan nanging asmaning dewa ingkang bakal banger bacin Kresna inggih ngestaken dawuh pukulun ulun kundur makayangan nderekaken sembah kunjung kersa paduka Iwang Adi pukulun iya Kresna ulun kundur makayangan. Wisanggeni apa wae Ewang Mikulun Bathara Guru ingkang nembe wae cedhak ana ing Madyapada ana ing papan kene oh iya lah sak banjure Purnawakmu ing Ndarawati ingkang tinanggenah ngelekake karo kowe ya nggih aja kesusu mengko ana wakyaning mangsa kala dhewe ya Siwa Ndarawati aku ngestu padha Wisanggeni aja dadi cah bandel manuta karo wong tuamu iya Bapak Werkudara aku manut karo kowe Bapak Werkudara Wisanggeni anakku nggih recah bagus manut karo wong tuwa ya Wisanggeni iki pamanmu sawut jajar mbumira tawu nek kula sedya wae ya ngelekke karo kowe rak ya ngono to Yayi inggih Kakang Mas Wisanggeni anakku cah bagus aja kaya ngono Wisanggeni aku dapungane sedewa kecilikan suarane Werkudara aku iya Ding wis ana malah njaluk didapuk bali ning Drupsila geni nyuwun pangestu wae ya Loro piye gaweanmu sing keri dhewe iki rampungno ya setan alas gaweane wong Pandhawa nganti gawe geger Ngastina ayo belakno wah bali ora bali ta obrap
madangi jagat mung sapucaing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Paripurnandara ya wiwit purwa madya wusana samendang boten wonten ing karembit sakathahing lelampahan wonten ing jagating pakeliran menika namung kinarya kaca benggala ingkang sae wajib dipuntulat ingkang awon monggo dipun bucaling ing tebih kula nyuwun pangapunten menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngayahi dalu kala wau wonten cewete ngatur wonten lepating duna dungkaping tanduk kula nyuwun pangapunten pribadi lan makili kanca-kanca. Mugi-mugi lestanten anggenipun sami nyambet pasderekan purnaning gati sura sudira jayan kangrat soh brasta tekame ulah darmastuti rahing sami makarya. Sami rahayu ingkang samya pinanggih. Apa meneh pun telas. Pokoke sedaya pinanggih wilujeng selaminipun nggih,